Oke, ayo. Apa iki saktenane takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku kemas rongokno tangisku becike kuwi lunga saka uripku paribasan ngranggen lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis teranku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe loro atimu Terima kasih sudah dikeluarkan. Spesial untuk ibunya yang di depan ya Bu. derek joget Bu. Ayo Bu, semoga. Terima kasih. Opo sifatmu saiki wis beda kowe tinggalke aku pentingke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Jero dodo pancen marakake arep kepiye meneh kowe wong randuwe apa mancet arang kahananku kang mas pupusen rasa tresnomu Opo iki saktenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe kadang mati rasaku kang mas rongokno becike kowe lunga saka uripku paribasan ngranggen lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe loro atimu Birama sing Mbak Olivia Sogo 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 Mbak Hedi nanti nyanyi lagi Sasa kening
batinku marang kangenanmu Kang Mas pupusan rasa tresnamu. Opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungono tangisku bajike kowe nang sapa uripku. Mari pesan rage lintang matur nuwun walang Bujiono matur nuwun. Iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane wis gawe loro atimu sepurane wis gawe loro atimu. Terima kasih. Satu permintaan dari Bujiono.